في الأرض المغاربها وبرها خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري ثم إلى رويه الإمام القسطلاني ثم صاحب هذا المقام الجاد عبد الله وزوجته الوالد أحمد عبد الله إخوان أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nuril mubin habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an babu itsmi mani'i zakati utawi iku bab nerangaken dosane wong kang nyegah ing zakat. Bab nika nerangake tentang dosa orang yang tidak mau mengeluarkan zakat. Wa anhu lan saking Sayyidina Abi Ayyub padha ambek riwayat sing wingi. Abi Ayyub. Wa anhu lan saking Sayyidina Abi Ayyub aidan halimane padha karo sing anna rajulan qala lin nabi akhbirni bi amalin yudkhiluni al jannah niku. Qala dawu sapa Abi Ayyub qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh man atahu Allahu malan man utawi sapane wong atahu kang paring hu ing man sapa Allahu Gusti Allah paring malan ing bondo malan ing arta. Falam yuaddi mongko ora gelem nekani sapa si man zakatahu ing zakate man. Ya napa ana wong dikeki donya mbek Gusti Allah. Donyane kewajiban ngetokno zakat tapi ndak gelem ngetokno zakat. Muthila mongko den rupakaken apa si malan. Muthila mongko den rupakaken apa simalan kapan yaumal kiamati besok den rupakaken besok ing dalem dina kiamat. Walayadzubillah terpada selamat sampai dadi reng cerek japolongan pi reng cerek bahaya reng cerek neka nolar kawan besok yaumal kiamat ing dalem dina kiamat den rupakaken sujaan hale rupa ula lanang ai al hayatu dzakaru tegese ula lanang aqra'a kang butak dudono napa niku ula lanang kereng kuatik budak pisan medeni budak ketok iki lan kowe mong bagian ju petinju tak budak kereng bodyguard oneng bodyguard mbiyen pengawal lo Kecamatan Jeleng rata-rata botak. Olar gua ebri olar lake butak mon mangken jeno nyaman monobun budak masih benar yang ngalak rang-rang asambun. Engki karena apa? Karena
ki beda manfaat budak semakin nika budak botak tuntu-tuntu nek wong botak niki tulan wong Amerika sing budak-budak sing pelontos niku kaya wong kereng anjene mapan disaduk sepisan yo ngalto tuntu nek wong kereng budak ndi anak laki alhamdulillah cedak ke bapak budak iku arep apa cong montro lapang negrambol pendek to samele yang ke lapang negrambol cedak ke bapak akroa kang budak lahu iku tetep kadwe sujaan zabibatani utawi siung luru metu siunge napa jan metu siung nih taring can bahasa Indonesia na taring siong monengan nyaman siongan mon siung utawa siong bener siong meturana siung itu apa taring jelas apa aja keluar pada siung ah ijilah pokok siong siongan so siongan bolon pada daya ni ji pada songot ta mangkan mon songot terang-rang kau cangak songot siongan songot terang-rang songot siongan ono siunge metu siunge teko untu niku metu siung luru ya yutawakuhu kang kalungan gelungan apa yutawakuhu kang gelungan sapa man hu ing gelungan kalungan yutawakuhu kang kalungan bakal den kalungaken ya to yutawaku kang kalungan padha tulisane gelungan ambek kalungan padha cuma mon biasanya makna jebene kah nek gelungan biasa dikai kaya sret ana titik telune berarti wacanane ge lek gak ana titik telu ambek ana sret sing ngoten niku biasa ka yutawaku kang kalungan sapa si man kalungan hu ing sujaan yaumal qiyamati besok ing dalam dina kiamat ketok wis wong wis kalungan ulo lanang sing budak sing metu siunge tsumma ya'khudhu nuli kari-kari nyokot apa si sujaan nyokot bilih zimataihi kelawan uang lurune sujaan dicokot ambek uang lurune niku mang napa ambek uang lurune leng-peleng ana dua nika yakni napa yakni negesi sapa ke musonef sidqaihi maknane bilih zimataihi nggih niku sidqaihi tegesi uang lurune sujaan tsumma yaquluna ulu kari-kari ngucap apa se sujaan ana utawi ingsun iku malukah bondo sira ana utawi ingsun iku kanzuka gedongan sira tsumma tala nuli kari-kari maos tsumma tala nuli kari-kari maca apa se sujaan boten tsumma tala nuli kari-kari maos sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maos teng ayat wala yahsabannal ladzina yabkhalun ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير ولا يحسبن لن ojo nyono temen ono tau kite wala yahsabanna lan ojo nyono temen sapa alladzina wong akeh yabkhaluna kang padha medhit sapa si alladzina genika moneng kitab nggih ha bener terus nah sombong nggih al ayah nggih bima kelawan barang ata kang maringi hum ing alladzina sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking kautama saking kanugrahane Gusti Allah nyono huwa utawi emma iku khairon nyono khairon ing bagus huwa kang utawi emma iku nyono min fadlihi saking kanugrahane Gusti Allah huwa khairon nyono khairon ingkang bagus
lahum kadu alladzina bal huwa balik utawi ma min fadlihi bal huwa balik utawi ma iku syarrun elek lahum kadu alladzina sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah sayutawwaquna bakal den kalungaken fa sayutawwaquna bakal kalungan sapa si alladzina ma ing barang bakhilu kang padha medhit sapa si alladzina bihi ing ma yaumal qiyamati besok ing dalam dina kiamat. Teng surat Al-Imran ayat 180. Maksudnya napa? Nah, niki ayat niki hadis niki nerangno dusannah orang se tak gelem keluar zakat karena mereka beranggapan tak keluar zakat niki bagus, tak luang dunyana, tak luang pesena. Nyamareng tak luang ya seneng sehingga nganggep bagus. Apa dapun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serana orang parengen dunya parengen harta falam yuaddi zakatahu keng tak gelem keluar zakat tah muthila yaumal qiyamah maka kuaku ning are kiamat Eropa aki dunyana gele napa sujaan aqra'ah pak robo olar lake sebudak si andi siung sandi taring dua menika kalau ngaki dek leerah orang secerek gele benih kalau ngaki biasa ya khudu bilih zimataihi ay sidqaihi kalau ngaki ngeke de orang setak keluar zakat pas ngocak dunya nika ana maluk wa ana kanzuk engkau dunia nak kakeh seman teman seman kaeman engkau gedung nak kakeh engkau apa sek long bolong bi kakeh sepok tompok sepon topok bi kakeh pengocak dening Allah Subhanahu wa taala bagi nang hari kiamat kitunya nika dunia selong bolong dunia seman kaeman dunia seman teman sampai tak gelem keluar zakat pengocak aku dening Gusti Allah dina kiamat kolek bisa ngocak kabi nika pengocak kabeh dening Allah Subhanahu wa taala kecuali colok sing tak ngocak al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun al yauma nakhtimu ala afwahihim setia bi sengkok dawuh Gusti Allah konci wingko colon orang-orang sepenter ngocak bersilat lidah bener orang ngetok salat bersilat colon silat kia nyaman silat lidah wa tukallimuna aidihim tanang nih kan ngocak aku ngarsane pun Gusti Allah tak bisa nolak tak bisa ngelak pun dan macet ngocak kabeh bisa ngocak kabeh bisa ngocak kabeh kolek bisa ngocak tanang bisa ngocak kabeh ini kenyaksek kabeh atas perbuatan-perbuatan selama ning atas dunya so kono nyakseen sekebe jalan ke pengajian sekebe salat berjamaah kebe silaturahmi kebe nyandek reng sake kebe jumatan kebe ala kose halal nyakseen kabeh wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun cek heran mun mangken tak bisa ngocak kuaku pengocak kabeh dunya pengocak bi Gusti Allah pese seman kaeman seman demane pengocak bi Gusti Allah ana maluk wa ana kanzuk engkau sesabai berangkas bi kakeh engkau sesabai ning ngebang bi kakeh kalau ngaki dening Allah Subhanahu wa taala parobo olar seraja lake butak ngeke demah coba ditereng cerek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada riwayat dari Ibnu Adi la yajtami'ul imanu wal bukhlu fi qalbi rajulin mu'min abada la yajtami'u ora bakal kumpul opo al imanu iman wal bukhlu lan medit ndak bakal kumpul niki ndak bakal kumpul dendi ndak bakal kumpul fi qalbi rajulin mukminin ndak bakal kumpul di jero atine wong sing iman apa sing ndak bakal kumpul antarane iman ambek medit ndak bakal kumpul ta ono ceritane wadah sitok isine loro ndak ketemu bila orang cerek berarti iman kalah
Bila imannya kuat berarti tadi sifat cerai, tadi sifat medit. Kanjeng Nabi ada bu, la yajtami'ul imanu wal bukhlu fi qalbi rajulin mu'min, tak bekal fi qalbi rajulin mu'min abadan, selama-lamanya tak bakal kumpul. Jadi percuma orang ngaku iman tapi medit, kalam fadhi, omong kosong, nonsen, bahasa Inggris ya. Ada guna nah ngaku iman tapi cerai. Ngaku iman tapi cerai. Tak mungkin, tak bakal bolong nih kak. Situng beda susu. Campur racun. Ceknya banyak, susunya segelas, racun cek segelas, cek sesendok, cek setengah sendok banyak gelu, setetes be. Gelem ngenom sampai. Tanda. Kenapa? Karena badan apa? Racun. Iman saya dalam ateh, bedana ateh, iman susu. Beda racun nah, apa racun nah? Medit. Tak mau keluar zakat, tak gelem sodako, tak gelem saling tolong tinolong. Tak ada guna nih iman. Percuma. Percuma. Dalam situ dari hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat dari Imam Tabrani ada dari Sayyidina Anas ibn Malik, mani'uz zakah yaumal qiyamati finnar. Zakat berarti sholatnya tidak diterima, tak diterima. Bahkan dalam riwayat lain dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, man aqama as-salata wa lam yu'ti zakata falaysa bimuslimin yanfa'hu amaluh.